Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan kepacut temenan gen anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan kepacut temenan gen anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning